Kanya para Pandhawa yuk kumulung ing sata Kurawa. Kurawa kambahku nggih. Nuwun mangke Siwa Narada katingal sumengko pengak Bajra wonten wigatos menapa wa kepareng kula badhe nyadhong dawuh inggih. Siwa Narada kula kepareng badhe nyadhong dawuh wonten wigatos menapa wa. Wah. Aku anakmu lanang Bathara Bayu nyadhong dawuh Siwa Narada. Lah dalah ngerti ya nggir. Anakku Wisnu Brahma lan Bayu padha ndak timbali ngadhep. Marang saking dina iki ngerti ya iki mang Bathara Kala ki munggah nyang Kayangan Suralaya. Lho. Bathara Kala minggih dhateng Kayangan niku wonten wigatos menapa? Gadah panjem menapa? Niki gadah panjem menapa kadang kula Bathara Kala. Ah kowe ngerti dhewe ya nggir. Siji Durga loro Bathara Kala ki janji munggah nyang Kayangan wis mesti bakal rusak tatanan Kayangan Suralaya ya nggir. Iki mau Bathara Kala ki nyuwun pangan daging menungso. Nanging Adi Guru kok nglilan kuwi gek kepiye ora? Ya bener sing diparingake bocah kang nandhang Sukerta ning keladuna kowe ya isih kene to, Nggir. Brahma lan Wisnu bocah Sukerta inggih kula tasih kemutanmu. Kados larun tanganting kedana kedini. Pendha-pendhae kula tasih lah ngerti yo. Nanging najan Bathara Kala dililani mangan manungsa kang nandhang Sukerta lamun ta wis diruwat Bathara Kala ora kena ganggu gawe. Mula dina iki keparing Adi Guru jeneng kita Wisnu kadhawan pinangka dadi dalanging pengruwatan. Lho, kula dipun dawuh dados dalang pengruwatan. Iya nggih. Wah, dalang pengruwatan menika mboten gampil ya kedah nggih. Gadah gongso ringgit. Kanca komplit wis aja semelang perkara gamelan mayang wis engko nganggo. Gone anakku lanang catur nugraha selok wis ora bakal nguciwani. Krawitan ya nganggo nugra laras kelaitane anakku lanang catur nugraha wis berkas tenan. Oh nggih menengante mboten langkung stok kendhawuh. Nanging nggih najan sampun wonten gongso ringgit kraitan komplit kala mangsen pun dalang menika sok mara jejak menika kedah gadah serati menika mboten tang pengender kayan pengendang kedah kadal ya wong. Oh ya saiki lho karepmu piye sak menika ngaten. Ingkang kula aturi dados pengendang menika prayoganipun Siwa Narada. Wah ya aja naki wong tuwa mbok kon nyendangi piye to, Guys? Wah mboten nambah sepune pun mboten mantra-mantra jebles kados Pak Slamet nih sampean niku. Ya sange tak ngendang sak gadhe-gadhe. Aku ya lah ingkang dados pengender menika rening widodari mboten wonten saged ngender. Lah banjur sapa ingkang saged ngender menika mung Kakang Mas Bromo. Sakmenika paduka kula aturi dados pengender. Kula kemawon Kakang Mas. Wah, lah aku wong lanang mangke dados wanita. Lah aku dandan wong wadon inggih. Ya sak karep mengko tak dimawon. Aku tak nganggo sandane mbok dolok wis ora apa-apa. Lah nggih pun. Walah aku didapuk apa aku tak dadi pengegong wae aku. Sak orane wong ngegong cedhak sajen. Wah, ya aja ngono. Bathara Bayu tak dadake juru pambikane lagu. Kowe iku ngaku bocah tuna bapa tuna. Yen kepethuk Bathara piloronen ajaran. Ya yen ngono njaluk pamit dhisik aku. Wes saiki ngene ngen. Mung wektu wis ndang dandan aja nganti ngawis tanane wong nek ora ganti rupa ngundak kadenengan dene Pecakara. Iki menengaten monggo gantos busana. Siwa Narada, Kakang Mas Bromo katur ngagem cara wanita lho, Kakang Mas. Ya wis aja semangko tak nganggo sandalan wadon. Monggo enggak gantos busana wae. Iya enggak ganti sandalan.
Wah, bareng anakku Wisnu ganti sandangan. Wah, jan bagus jan wis kaya dewa ndara tenan. Inggih Siwa Narada. Sakmenika rening sampun gantos busana kedah gantos nami. Mengkono nggih. Sakmenika Siwa Narada kula aturi ngagem asma inggih menika Kyai Kalunglungan utawi inggih menika Kyai Panjak Telek utawi Encek Enggel. Loh, kok Panjak Telek Encek Enggel iki tegese piye? Panjak Telek menika menawi wonten buntelan sok kala mangsanipun melek. Lajeng lan aku Siwa Kalungan nggih menika sampun ngaten kemawon. Lah kumbantu mbok wene jeneng sapa Yayi? Kakang Mas Bathara Brahma kula aturi ngagem asma nggih menika Nyai Sruni awit pengendher menika kedah tintinganipun seru tur muni dados dalang menawi badhe njanto kedah mireng tintinganipun nggih ya aja semelang aku nek ngendhe tak griming terus aja semelang kowe ya Yayi. Lah banjur Wisnu nganggo jeneng sapa ngger kowe? Kula badhe kantos nami Kyai Dalang Kandha Buwana nggih dalang sejati. Ayo. Wis jang wae nggak tumurun ngarca padha ngruwat sagung Mojokerto nggih. Monggo suwi kula dherekaken kula. Kang para tumingal prang campo samya ngedali ler dadeti leting kodo sanyengkung manguncang niti adalah durung sauta ranggon kumiling jangkung upati manungsa kang nandhang Sukerta ikana satira kakah perkasa sapa iki yen kowe takon marang aku aranku Tuna Bapa lho Tuna Bapa iya kowe werdine piye Tuna tegese rugi bapa wong tuwa rumangsaku rugi dilarake ibuku Surati nunggon bapakku mergo aku ana jroning kandhutan ibu tinggal mati bapakku. Wah, ladalah iya. Anjur sira jeneng aku Bathara Kala. Melek netramu bala kopok maku ya kuwi. Semur ngacep padha bakal golek manungsa kang nandhang Sukerta kaya kowe iku bocah untanting. Tunggak ngaren tegese kowe anak ijen ora ndek tunggalan kowe lairmu wong bapak wis mukaning pati mula kowe dadi panganku yen ngono ku arep mbadhok arep iya tak pangan dina iki janjian kok cetak kok suwak telakmu aja tak badhe ngosi wae wah
Waduh, aduh. Bola dalah. Kae mau ketok elo malame bareng tak cakot ketrat-ketot kaya nyokot relung tuku rambal kabeh. Iki ana menungso ngaglah malang kadakno ngarepku sapa iki? Yen kowe takon marang aku aranku Bapa Tuna. Loh, Kamatuna Bapa iki Bapa Tuna mung diwalik wae to iki. Kok gek menungsone mamneh ora edep. Najan siji jeneng nangis beda menungsane. Weh, kowe sapa Bathara Kala? Lah kowe Bapa Tuna ki ordine piye? Bapak. Tuna rugi bapakku mungsu rugi ndi anakku mung siji ora ndek tunggal. Ah, ya ngono bocah nak gagah dina iki kowe. Wah. Wes arep entuk pangan wong loro wae. Sida urung iki piye iki? Ya ngono aku arep mbacutke lagu.
Aku miring tambang rawat ratu jaring mbok bakusin mambiwara miwah pawarta binandunging karna. Ing tugu Kulan Rama nalan pacitan kuwi asmane Pak Juyanto. Pak Juyatno kan Ibu Martini kuwi jare kagungan putra 5 tur wadon kabeh. Kuwi jenenge Pendhae kuwi mbokno kuwi dadi memangsan ya ana katumur nyarta wedat mlebu ing desa ing tugu dina iki aku. Kula nuwun kula ingkang sowan Bapak Kyai Dalang. Mengko dhisik sira iku pawongan saka ngendilan sapa kang dadi aran. Nggih, kula nami kula Jaka Sondong, kula wingking saking negari ing Medang Kamulyan. Kula menika putranipun putra mantu Sina Prabu Darma Pikukuh. Nggih, kula pun demahe kocret, kula menika tukang nggih menika ngopeni kepeng, nggih nyacah, nggih ngompor. Nggih ngerok. Iya. Lah nuwun sewu menapa menawa ingkang asma Bapak Kyai Dalang Kandabana iki dalang sejati. Iya kok kowe ngerti nggih menika sampun kondang kajana priya. Iya kok sik ditepungake karo aku iki tukang pengendang. Ha nggih, kowe arep ngopo? Nggih, sowan kula dipun utus kayan Sinun Prabu Darma Pikukuh supados kadhawan pados dalang. Awit Sina Prabu Darma Pikukuh menika dipun suni senjata pitulung dumatengipun Bapak Juyatno. Kan Ibu Martini menika kagungan putra gangsal setri sedaya menika badhe nyuwun dipun ruwat. Mila Sinun Prabu Darma Pikukuh lajeng utusan kayan kula pados dalang pengruwatan. Iya mengkono bener. Ya iki dalang kuwi dalang pengruwatan. Kowe arep nanggap karo dalang nggih. Lah probionipun kinten-kinten pinten? Wis penting ora ngange dalang wis penting kowe anggen mbok wene cengkir wis gelem blak. Kok cengkir niku gek pinten truk cengkiripun lho. Pirang truk apa nggo nguruki cengkir tegese kenceng pikire nek pancen wis madhep mantep kuwi sak karepmu nek ngaturi dalang. Wong nggih sampun kencenge pikir saestu menika. Ya. Lah tanggapan pinten? Wis ora sah ndadakake dalang iki. Saya dalang pengruwatan ora kena dinyang. Dadi ya mergo dalangku ki jiwane ki sithik ya didem sithik, oke ya didem. Oke. Oh nggih. Nggih nek ngoten manut. Nika kula mah pun dipetani panjer 50 juta niku. Wah lha kok kaya menangke witekne kok nggih beto sak rombongan komplit kados ngoten awan campur sari. Ya sekurangane kok nek bar ya nggih. Bo nek ngoten monggo ingkang kodhaken rawuh dhateng negari ing Medang Kamulyan ya ngono ayo aku dudu negara Medang. Monggo suwayu kodhaken Kyai Dalang.